Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Iki pemirsa make ape ning Tegal pemirsa yo. Ape ning Tegal mencari sesuatu. Aku nggo tas ora Pak, nggo rambar rembayung, gak usah. Awas tuh kucing. Iki dolanan apa iki apa? Binahong pemirsa. Iki mae tahu sekeliwi. Ini sudah mae tak jupuk. Mae pernah jupuk pemirsa sing warnane biru ki tak pangan tawar gak ono rasane. Terus cekli to. Nah, sik. Wes kabeh ora tak remet. Nah, contohnya kayak iki pemirsa kan ketoknya enak rasanya kok juwet ya pemirsa. Tapi hambar tidak ada rasa. Kayak pen. Kayak isi pen pemirsa. Jangan isi pen iki. Adem. Iki dadi mak ape banget. Gak usah nggawa yo. Dadah. Mae bawa tas, uramban rembayung. Pae nggawa sak duduk telo. Pineh pemirsa. Kayak ini kono. Alhamdulillah pemirsa. Masuk Tegal. Oh, kacangnya wis kuwi, Jih. Oh, ketelip pemirsa. Buntu nak, Pak. Buntu. Nah, iki kacangnya wae. Kacangnya yo wae. Gak apa-apa lah Pak Lang. Terus sih. Iki pemirsa. Tuh madu. Madu. Iya. Alhamdulillah wis isi. Gitu kok wineh kae iki. Pirang kowe teh? Wineh. Kulit iki. Oh, mak sak kulit tak? Sanem pira? Tak pikir kabeh. Kabeh. Berarti diculik gini erane yo. Yo diculik kan sing betok. Ora ya paning kene sini. Ana kok gak duduk Pak. Kayak duduk kuku mloro ya. Duduk orang. Ya ya tuh kayak jek enek kuwi. Lah kuwi. Gak enek kuwi. Dudana, lu tangan. Gak pulang Pak iki. Pulang apa? Rabuk kuwi. Rabuk. Wong bar kudanan rek bledak ya, Pak.
Nek kudanan yo mungkin meledak ya. Nek ora kudanan yo. Guys, alhamdulillah Tegali kacangnya koyo poten ya, Pak. Kelek kadang kan Oh. Iya, alhamdulillah pemirsa 1 kilo tadi lumayan. Kilo pemirsa. Kena gue godhokan. Wah, iki buntu yang mau kelan rembayung. Wis ora apik no, Pak. Alah buntu tenan yo. Kentangnya ra ketok. Gimana anu pemirsa engko nek mek godhong rembayung. Tapi kok kayaknya kuning-kuning Pak rembayunge. Gak seger-seger kok dhisik. Wah, panas yo. Panas pemirsa. Panas. Biru madune berarti mau sithik. makan dia tak piro ya, kalau ora ngerasa gede kalau madu iki. Oh, kita madu ki. Kalau madu iki ora ngerasa wis mentok sak kae mang. Halus tapi gak boleh kok ya. Tapi Wah, boleh apa nih deh? kayak telo kuning sing digo kelan Pak hitungane. Madu iki lho. Kok terus terus iki. Iya engko nggodhog. Kok tak godhog kan? Kok tak godhog. Wis sampe entuk sak gula tok ya. Ya. Lagi guys. Isine telone. Soalnya iki pas icir wineh iki telo lemah garing pemirsa. Jadi isine iki mok sitok loro. Ya alhamdulillah disyukuri. Ora boleh kok pemirsa halus-halus. Kita tunggu telone ya pemirsa direbus dienggo jaminan. Wis. Wis sampe entuk sak gulut lho. Lagi bang, kabuk balik nona ya Pak tutup nah. Halus. Iki sandok-ndok pemirsa. Ngene iki wis mentok jere Pak soalnya lemahnya maune garing. Ora kudanan. Wis cilik-cilik. Meh entuk sak gulut pemirsa, tapi telone mbuh isi entuk pirang rinjing iki engko. Rinjing. Hah? Entuk pirang karung ya pemirsa. Lho, iki lho pemirsa kecakar to dikon nggo kayu ngeyel lho ngeyel. Kandhane kon nggo kayu angel. Kreh jeru. Nek wis tak kandhani nggo kayu, Pak, nggo kayu. Senane didukiri. Nek wis ngono kuwi lagek mendo.
Lah kuwi nek linggis wek kena nggo linggis kowe. Keden. Mang kalau dek mang udah nganggo kuwi lak penak aman to. Senengane mek ngenteni kukune siwel sik. Berjuang. Peh kukune dawa terus monggo cukrik. Kronologi kukune siset. Ora telo kok. Tekan mbok urut kayak loro apa telu. Manuk gemek pemirsa. Lali. Wow. Wes mluwo. Wes meletes. Lah ngono ki mok pirang dino tok iki, Pak? Iya. Iya, pas sama apa suwe? Iki pasang. Netes. Alah suang pemirsa. Netes. Mok cok. Turu dene. Ilang. Walah. Mungkin wis dirutak. Apa kae? Iki yo cucuk kotak antone. Wis Jo, netes. si jentuk ndok. Puyuh alasan, puyuh. Puyuh alasan. Alhamdulillah kacangnya lumayan kena dikek peyek-peyek. Lagi wineh telone kena ngene. Iki langsung digocok langsung legi sing abang kudune diinepno seminggu. Sing ndi? Legi sing abang ki lho. Oh, lah nek sing Legi niki langsung digocok langsung legi. berarti iki langsung Telo digodhog ya pemirsa telo madu. Ini dadai. Lumayan. Buane kondisi iki. Ya udah. Gak malah bosok engko. Bosok apa? Gak malah awet diben sak oyote. Ora leh iki kok aneh. Oyote gak bagus kabeh ra karuan. Ben awet gak gampang bosok. Iki ora. Kalau ora bosok bulengan ki yo. Oh. Berarti nek wis dicuwuki gak bolengan ya. Alhamdulillah. Duwe jaminan untuk ngotok pok menah. Apa leh? Aku malah bosok, Pak. Bosok apane ora enek koyo bosok. Bosok. Iya kan ada sih. Sanjay singklir. Bangetem. Kan kena nggo tambul buto, Pak. Ning Tegal-Tegal gak apa-apa lah. Bangetem. Serandal. Namanya juga serandal selingkuhan.
Dudono serandar selingkuhan. Warnane. ora iso. Oke seneng nek ora iso. Asline yo, lha nek muni tandane ora apa. Ya cete tandane ketok. Ora lha ku terus selingkuhan cah. Nek ngeyel ae. Darani kapok. Ku lho ritem. Ritem. Guys, pulang-pulang metur gedang yo iki karek gedange. Langsung nerajan. Neraja semute waki, Pak. Bismillah. Melok diyak-diyak. Iki cek gimana? Cek oke pemirsa. Iki lho Pak Goeman isik ketok. Lah. Gek peyek. Balake lecah. Mau gombal pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok pikir genah. Godhongnya ana wedhus. Lho, sok RT cerita. Kemanganan. Kadani yuk bojone sapa ya? Tek glendang ya, Kang? Didos apaan, Kang? Didos apaan? Dilongkas, Pak. Mbok kek endi, Pak? Njobo? Hah? Nang omah duwe. Ya Allah lagi mulai. Di? Lagi mulai kan, Mang. Sing mbok ubah sepiro? Astagfirullahaladzim. Awak Mang berarti turun ning kali ya? Turun ning kali ngenyek. Lah budal mau jam piro, Mang? Ning kali dienggo bocah golek-golek ijing. Masya Allah, budal jam 11 ndang ngantek jam. 11 jam 1. Aku mulai Mang jam 11 ile. Lah aku lho mane omahku dari jam 1 kok malah. Masya Allah guys, ngantek mae kok Tegal ngantek entuk rono-rono ndang lagi mulai kok kali. Wes petel tenan. Pemirsa, wis tekan omah, ndek nitik kopine pemirsa. Semute akeh. Iki Mang, ape budal soalnya ngombe kopi, dadi jek iki lho ngisor. Semut Graya. Soalnya mendungnya petang pemirsa wedine iki udan. Dadi ini alhamdulillah tibake ora sida udan. Saiki Mang Goeman jenenge wong ning desa iki ngene iki pemirsa. Walaupun enek semute dicuthiki Goeman mubazir. Mama vitamin kok. Iya. Kok digoreng biasanya digoreng. Semute. Loh, abene apa, Mas? Apa, Mas? Apa? Tahu ayo. Pentol. Some. Yo. Ipin.
Yes pemirsa cukup sampai naik video nih Mae dino iki mau yo. Mae ning Tegal karo Pake. Jadi intine ndek mau duduk telo bakal wineh. Maksudnya bakal wineh wis ono isine koyo ngono. Kasih ditandur. Topi 6 ki ngene lho Kang. Ini ketok rene ganteng. Tunggu, tapi mau serene. Wis entek. Ya wis pemirsa cukup sampai naik video ini Mae. Nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluarganya Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyo banyu kali, agung koyo banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.